Aku kepingin mengerteni maka berani hancur kepiang berkumpul dulu kau masih jauh kau tinggal mati kau saksi tempat jangan kita bos minokol kita tungguin moro sinopaturan rumah tanah bupati sebagai bupati tak keparang aku kau main kawin aku iya istiqo nun sewu keparang matur sewu lepat nun pangapunten Romo Perbah iya kepiye kedikan sak sampunipun para adipati Brangwehna lungko saha mapak lan munduraken Wasis Jayakusuma estu awit keparang gede berkah saha pangestunipun Romo Penembahan Mas kula sak kanca para adipati wonten ing Brangwehna saged sat ing ayuda mekaten Romo Penembahan dadi kowe kabeh iso golek yuda inggih dadi mongko ing atiku mergo kowe bisa mundurake Wasis Jayakusuma lah menawa mekaten sak sampunipun Wasis Jayakusuma badhe kula rangket badhe kula percaya menika estu emanipun wonten rawuhipun Rama Kanjeng Sunan Giri wonten ing Prabu ingkang estu menggak dhateng pasulayanipun ngantosipun para dipati kaliyan Wasis Jayakusuma rangga keniten nggih omonganmu mentra-mentri kowe ngarep ngomongake yen kowe wis bisa sasat ing yuda ananging kowe uga ngomongake yen kowe padha dipisah karo Sunan Gunung Pak lho mila mekaten mbok bilih kala wau peperanganipun boten pun penggak tentonipun kula kalian dipati menika saos ing sungsung gumlundungipun pustakanipun Jayakusuma mekaten yo yo kepiye pangandikanipun Senopati Roboten menika lepat Bajur sakbenere kepiye ingkang leres menika kala wau dereng wonten ingkang menang dereng wonten ingkang kalah dipati Subban Kanjeng Sunan Giri upama ora dipekak karo Kanjeng Sunan Giri mesti ditingkas ra ngono to iya Adipati Subban aku kepingin jelasnya banjur kepiye kowe kalau mati Dun Pak Panjileres antawisipun prajurit Surabaya Somar prajurit saking Mataram campur wonten ing alun iya estunipun para adipati ana ing Brangwetan saged menang mendurake Wasis Jayakusuma lan para prajurit estunipun wonten iku Romanuman Ewasman campuring peperangan ana ing alun-alun kakungko rawuhipun Kanjeng Sunan lajeng pisah peperanganipun prajurit Mataram lan prajurit Surabaya sak bajure Sunan Giri kepiye lajengipun Kanjeng Sunan Giri paring pangati tentreming Pulau Jawa menika boten wonten Surya ora ana Surya kembar kang intine kuwi kepiye ingkang dipun kersakaken Kanjeng Sunan Giri menika ing Pulau Jawa boten wonten Surya kembar lajeng Kanjeng Sunan Giri menika paling cak antawisipun prajurit saka Mataram kaliyan prajurit ing Surabaya menika saya bener to aku paling mila kasinggihan cangkrimanipun tontonipun awit panjenengan ingkang ing samangke ngasta minangka ratu wonten ing tanah Jawa pramila
kula sampun sarembak kalian kanca Adipati. Banjur aku kepingin ngerti. Cangkrimane Nggih, sing dingendikake karo Sunan Giri Prapen kuwi apa? cangkrimanipun menika kasuwun milik wadah kaliyan isi. Lajeng kula kanca para adipati wonten ing Brangwetan, botenipun milih isi. Awit bilih menika pun paribasakaken isi menika wowoan ingkang badhe pun tanem menawi badhe pun dahar menika tentonipun isi. Lajeng wadahipun menika pun boten wonten ginanipun ingkang wonten paedahipun menika tentonipun isinipun. Lah menika kula sampun sarujuk dhateng para Adipati. Lah ngono ya. Dadi Purabaya wis kadung milih isi. Apa kurang Rangga Keniten? Anggonku mulai kekucah karo Srilam. Yen kudune kowe iso mikir, ning kowe kudune ora milih isi. Apa kowe ngerti apa artine isi? Lah sejatosipun menapa menika bilih tentonipun isi menika mungguing kula lan para adipati wonten ing Brangwetan ingkang tentonipun sampun pun pitados menika tentonipun isi ingkang estu maedhahi saha manfaat dhateng para kawula menika tentonipun isi. Kuwi mungguhe Rangga Keniten. Nanging menika tentonipun isinipun ingkang pun betahaken dedekipun menika sekap kagem pakan pitik. Ngaten menika Kanjeng Rama Pembah. Rangga Keniten. Nggih. Mangerti yo. Apa aku lakon jumeneng ratu ing tanah Jawa. Nanging aku mung duwe kawula. Nanging aku ora duwe negara. Ya kuwi sing diwestani kuwi isi kuwi satenane ya Nayaka Praja. Nanging apa aku jumeneng ratu ing tanah Jawa mung duwe niki kawula nanging ora duwe negara. Kuwi pikiran Jawa pribadi menawi katen kula sak rencang anggenipun batang menika lepat. Pramila mumpung pasih Jaya Kusuma dereng tebih badhe kula tunggu Rama Pembah. Cukup. Wis ora apa-apa. Pancen iki wis pancen tadi nasib. Iki wis dadi kegarising mesti. Yen aku ora iso jumeneng ratu ing tanah Menawi mekaten kula ingkang lepat Rama Pembah. Nuwun pangapunten. ora dadi kok. Sing kaku kowe kabeh padha sing kayu tongane. Ger lakonan loro kaya ana salah siji pawon kan sopan. Ana sing tinggikan paten kula guyu. Kula coba ta. Senika wis lanang karo. Mangke to nyesah. Mboten ateges tambuk. Nanging nembe pancen menika kula watur dumateng panjenengan. Panjenengan menika sinten lan saking pundi sowan wonten ing Purabaya menika? Derek ketangaken. Nami kula Nyimenggung Adisara, utusan saking Mataram. Nyimenggung Adisara saking Mataram. Leres, Lajeng kagungan menapa sowan wonten kersanipun Rama Panembahan Mas? nyuwun pangapunten. Menawi kepareng kula badhe matur piyambak dhateng Rama Panembahan Mas. Kula ajeng sekecakaken anggenipun sowan
Kula aturaken wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Ninjing. Lepat numpak punten, Bro. Iya kepiye Putra? Ingkang sowan menika utusan saking Mataram nyimenggung Adisara. Utusan saka Mataram. Nggih. Menggah migatosipun badhe munjulaken piyambak wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Iya, tak tahu. Adisara Nuwun ninjing Kanjeng. kene para maju kene. Maju. Tak parake maju. Sendika. Banjur kowe duwe kasih apa? Marak sowan ana sak setinggiling Kadipaten Surabaya. Nggih. Saderengipun kula mujuk atur kepareng kula nyaosaken sumpah pangabekti wonten ngarsanipun Rama Panembahan. Ya, bojo palikrama kowe di Siratama. Sangat anggen kula mujuk. Banjur coba maturo. Kowe duwe wigati apa marak sowan? Nyuwun pangapunten Kanjeng. Kawula kautus kaliyan Kanjeng Panembahan Senopati supados ngaturaken tandha panungkul. Lelas menika Rama Panembahan. Bilih Mataram nedahaken ngumpul wonten ing pulo. Monggo Mengko dhisik kriten. Adisara Kula Kanjeng. banjur lire kepiye? Senopati Panembahan Senopati ngutus karo kowe kang intine bakal menehi panungkul karo Dipati Surabaya. Lire kepiye? Nuwun injih Kanjeng Panembahan Mas. Tandha panungkul menika toya sekar setaman. Kangge mijiki samparanipun Rama Panembahan Mas. Dene samangke laratan toya wijikan menika badhe kapeta wangsul dhateng Mataram. Kangge sirah jamas Kanjeng Panembahan Senopati. Lajeng Purna sirang jamas tumunten Kanjeng Panembahan Senopati badhe ngabekti wonten ngarsanipun Rama Panembahan. cocok menika. Dadi temenan. Cocok kalian wajah menapa dini. Bener ya? Dadi Menawi para Adipati Krametan milih wonten isinipun babagan wajah mangke saged ngampil wae Nyai Adipati. Ini Adisara. Lantip. Simbah punipun nggih isinipun. ya. Nuwun sewu Pak. Sinaosa menika putusan saking Tahan. cara ini Adisara. Kepiye Adipati Brebeg? Sampun nanten bab menika mangke dasar Oh. Ya. Ya. Saking Mataram. Ya. Ya, tak kira sing Panembahan Senopati iki jeneng satriya. Dadi ora duwe pokal gawe kang licik. Mula kowe kabeh aja padha semelang. Aja padha semelang yen iki Adisara iki trik sati saka Mataram. Leres awit panjenenganipun menika sampun mratelaken ing samangke wontenipun toya kagem sirang jamas lan satemahing samangke minangka tandha panunggul dhateng panjenengan. Menika sampun nilakaken sedaya menika panguwasa wonten ngersa panjenengan. Nyuwun pangapunten Rama
Panembahan. Iya, Sinau kepiye? sama katen panjenengan pikantos atos nih. Dipati semenep. Kuwe uga rasa semelang. Rasa semelang yen Adisara iki telik sandi, dadi wis tak aturake. Yen Panembahan Senopati kuwi cecering satriya. Dadi apa sing dingendikake kuwi mesti tulus saka rasa telenging ati. Nuwun pangapunten. Panjenengan menika menawi pirsa wanudya ayu mekaten menika nggih boten waspada. Kok malah kowe gak mau aku sing ora usah. Nami nyuwun pangapunten Bapak. Jaya Dipati Sumenep. Wis ora sumelep. Kanoto to. Sowane Nyai Adisara menep iki. Purabun. Minangka tandha paneling Senopati ora ing Mataram. Wis. Dadi ngene. Mergo iki wis ana tandha panungkul saka ing Mataram. Mula Rangga Krinten lan kabeh para kadang adipati. Kowe kabeh saiki wis tak keparengake leren sikik padha kundur ning kadipatene dhewe-dhewe. Sesuk nek ana dina kang sumamanis, kowe kabeh bakal tak timbali minangka kanggo nekseni anggenku jumenengan ana ing Kadipaten Purwokerto. Menawi mekaten sampun cetha ingkang dados dawuh timbalan kepareng kula saha kanca adipati nyuwun pamit kula tambahi pamit keladhan pati. Nyuwun pamit kula Panembahan. Putraku kira Oh, Dew Raja pedhot ing pranekan Jogono ning golek panen kopi. Sabika Mas Panembahan. Adisara Kula kanjeng Panembahan. amarga sliramu wis tumus supaya wiji sampanane Panembahan Mas kula kowe tak parengake kene maju iki. Coba napa ya? Iya, Thank